Pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kawuse ing manjing wonten ing gawé canggan sangarup tandha gandha kocapun nggih sang Raden Harya Werkudara ingkang mapan ing alun-alun negari Ngamarta gawe sanjane lancur-lancur Pandhawa putra Jodipati pating bleber pating candane Yatirta mlabaren daratan Sikrapala kang tumingal prangat campu samya medali pernah wileting kota Banyuwanggung mangun sang nidhi benjang sang aji mijil wadhe nyong ngedali wuwus Gatot Antarja lan kowe Antasena pun mangke Rama Kyai kula wonten timbalan paduka Kanjeng Rama Kyai Jodipati amiji dhateng piswanipun ingkang putra pun Gatotkaca ing Pringgodan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Rama Kyai yo kowe atur bekti ngersaning bapakmu tak tampa le pangestuku Tampanono i sampun sanget anggen kawula pundi Antarja wonten dawuh Rama Kyai parang paduka Rama Kyai Jodipati amiji dhateng piswanipun ingkang putra pun Antarja pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo Kanjeng Rama Kyai yo tak tampa pangestuku Tampanono lha niki sampun sanget anggen kawula pundi Antasena piye Pak
Wah, gawe gelaning ati. Lho, kok gelo piye ta? Ora ngusik. Antasena, piye, Pak? Mbok kene ditimbali kaya kakang-kakangku. Kaya kakang-kakangku piye? Gatut, kula wonten dawuh. Antarja, kula wonten dawuh. Antasena, piye, Bapak? Ora penak. Lho, ora penak piye ta? Kakangmu nek ditimbali basa. Tata kramane unggah-ungguhe jangkep. Wah, kowe ndek anak. Aku ndek anak siji. Dapurmu ora iso tata krama wong tuwa. Sik. Aku tak takon karo sampean. Iya. Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja iso basa, iso jangkep tata kramane, jangkep unggah-ungguhe genep tata kramane. Ya to, Pak? Ya. Aku ora iso basa, aku ora iso ndodhok, ora iso tata krama, padha kaya bapak. Ya ora? Ya. Lah saiki aku tak takon. Nek umpama anak aku nurun sampean, mongko sampean ya ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama, padha kaya aku. Iki rak mertandake yen to ki aku ki tus anakmu ngono lho, Pak. Ya to? Ora yo saurarane wingi ngajeni karo wong tuwa. Ditimbali ming opo-opo. Ya piye. Gatut, kula wonten dawuh, Antareja, wonten timbalan. Nah, ngono kuwi lho. Sik. Sampeyan ngajari aku ora ngajeni karo wong tuwa ki nek umpama aku iso basa ning aku sengaja ora basa. Kuwi jenenge aku ora ngajeni. Ha ning aku ki can lahir batin aku ki ora iso basa, ora iso tata krama kok kon basa ki. Sak karepmu. Tur nek diwetung ngene lho, Pak, diwetung ngene. Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja ki iso basa kuwi nek miturut aku kok malah nyubriyani. Mergo ngene ana tetembungan wah kuwi ora tiba ora adoh saka wite ngono kae. Aku ki nurun bapak, bapak ora iso tata krama, bapak ora iso basa, ora iso ndodhok. Aku ya padha kaya bapak, aku ora iso basa, ora jangkep tata kramaku, aku ora iso unggah-ungguh. Lah kira teges aku ki tus anake bapak. Lah saiki sing dadi tandha pitakon Kakang Antareja karo Kakang Gatotkaca kae anake sampean apa udu. Ya. Iki perlu tes DNA lho iki, Pak. Diglejah lho iki. Engko mbangan enek wong tuwa adus ora teles mangan ora kolu ngono kan. Ora caturan. Ora caturan ya wis, ora rembugan karo kowe. Ora rembugan karo aku ya wis. Nek tak kira nek tak sampean tak omongi ngene iki ning ati, ning pikiran sampean grundel ora jenjem ora tentrem. Oh, mul Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja ki engko gek-gek udu anake sampean. Karo leper. Cerewet. Oh, cerewet yo. Aku ki omong apa anane kok diarani cerewet. Gatut, wonten dawuh, Antareja, wonten dawuh. Aja kaget kowe padha tawe. Wonten perkawis menapa Rama Kyai? Sajak paduka Rama Kyai duka yayasinipi. Wonten perkawis menapa Rama Kyai? Sarta badhe dawuh menapa dhateng sangjaning para lancur-lancur Pandhawa. Wah, edan. Rembug pasewakan negara Ngamarta tekan Durna. Wa sing rembug Durna bapakku ya Durna yangmu. Njaluk senjata pitulung ngersaning para Pandhawa. Marga negara Ngastina ing ketaman Pegebluk. Bisane wal saka bebendu lan bisane wal saka Pagebluk negara Ngastina waton ditumbali wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Wah, malah disangkal karo Kresna kakangku ya wakmu Ndrawati. Nyengguh yen to Durna kuwi meh ngapusi wekasan muntab. Kaya-kaya Kresna kakangku netangi kamurkaning Durna bapakku wekasan ngundhamana karo jlitheng kakangku ya wakmu Ndrawati. Bapak nglayoni jujul nusuli pamanmu cilik garbaru cilik. Wah, netangi kamurkane bapakmu. Merga Durna kuwi guruku, Durna kuwi yayangmu, Durna iku pundhenku sing meneng ilmu karo Werkudara. Lah kok dikeplak sirahe karo Sencaki. Lajeng kersanipun matu Kanjeng Rama Kyai kados pundi? Kersanipun Rama Kyai kados pundi? Wah. Saiki bungkik goleki Durna. Goleki Durna Jatasi Durna bapakku. Kersanipun Durna Ayamana Setyaki Rangketen Kepara Patenana. Sik, Kang. Sik, aja do budal. Nek manut aku aja do budal sik, Kang.
Dimas? Lah kok dadi Siadi nyandhek lawan lakunipun Kakang nggone arep budal nyendikani dawuh Rama Ki Anjadipati. Apa Dimas? Ora prayoga lho, Di. Jeneng wong badal dawuh wong tuwa kuwi ora prayoga. Nek umpama sing luput ki mak cilik sencaki tenan ora apa-apa kono budal mak cilik sencaki kepruk ana nganti mati ora apa-apa. Ning iki sing luput ki kudu sencaki. Lah sapa? Lah sapa? Lho. Sapa? Iki. Wah aku rawani aku rawani wis tak rembuke. Pak. Rawat. Lho. Sik, Pak. Perkara iki tak luruske, perkara iki tak lemengke. Ya arep ngopo? Sik aku tak takon. Iye. Wah, mbok yo ora nesu-nesu ngono kuwi to karo anake kok ora sudi nganggep anak kowe. Ya wis nek arep nganggep anak Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja anggepen anak. Ning iki nek percaya aku iki udu anakmu. Mergo iki iso basa, iso tata krama apik, dakik-dakik aku nurun bapak. Wis aja diteruske rembuke kuwi ora mesake Rama Kyai. Mbangane ora jenjem penggali. Ayo. Mentes DNA sing. Wong ora iso basa kok anak iso basa, iso tata krama apik iki. Nah aku kok curiga. Ya arep ngopo kowe? Arep nyendulani rembuke wong tuwa. Tak kongkon ora manut. Heeh. Nek aku ora manut karo sampean terus sampean ngopo? Nek umpama aku wani karo sampean terus sampean ngopo? Saiki dipetung. Saiki digagas, saiki diglejah. Sing luput ki mak cilik sencaki apa pancene Yang Durna sing luput? Sing luput sencaki. Lupute apa kok sampean iso ngarani yen to mak cilik sencaki luput? Wah, lupute wani. Jotos mestakane Durna Eyangmu. Sik. Durna nganti iso dijotos ki nek ora mergo Durna gawe perkara tak kira ora kelakon. Heeh to, Kang? Kang, aku ra wani wangsulan Dimas. Kang? Iya. Iya. Kang, iya. Oh to Kang? Iya Dimas Antasena ya. Nek Durna ora luput, mesti mak cilik sencaki ya ora wani njotos Durna. Lah saiki aku tak takon, Durna lupute apa? Wah, Durna ora luput. Luput, ora luput. Luput. Nah, heeh to. Luput to Durna? Heeh to. Saiki tak takon, lupute apa? Saiki di glethek pedale digawe ngene wae. Durna luput ngono wae. Ora iso. Durna iki bapakku, Durna iki wong tuaku, Durna iki guruku. Anggepe gurune sampean terus ora iso luput ngono apa piye? Dumeh guru menehi ilmu medharke kawruh terus ora iso ndek luput ngono apa piye? Ora oleh gawe kaluputan ngono apa piye? Oh, wingi bar ana kasus lho. Guru ngeplak murid dipidanake ana kowe. Ning mergo kuwi murite sing kleru. Ngono. Ning wong tuane ora trima, sing luput wong tuane ora kok gurune. Aku ya bare entuk videone. Ora rembug sing kuwi aku. Saiki tak glejah saiki. Ayo rembukan karo aku. Sampeyan akeh meneng iki aku roh. Sampeyan ki sengit nek karo Antasena ki sengit. Bapak ki sengit nek karo aku ning janjane sak omong-omong aku ki tok pikir, ya apa ora? Tok lebokke ning ati, ya apa ora? Mergo omong aku iki mesti bener, ha to, Pak? Ora caturan karo kowe. Gatut wonten dawuh, Antareja, wonten dawuh. Nek kowe isih gelem tak anggap anak, kowe isih gelem diaku sartane isih kepengin diaku minangka lancur Pandhawa anak Jodipati mangkato. Sencaki cekelen kepruwen pecahan sirahe patenono. Nuwun sewu, mboten pantun. Ora wani. Wah, diapure kucluk. Ngeplak-keplak ora nek kopi orang aku ora diutek. Ayo saiki glethek pedale goleki. Goleki perkarane sing luput Durna apa sencaki ngono wae. Aku ki percaya nek Mancil sencaki iki wonge jujur, Pak. Wonge iki jujur. Wonge ora bakal gawe perkara sing ora-ora, wonge ora bakal ngandhake perkara sing ora nek nyatane terus dandang kandhake kuntul-kuntul kandhake dandang kuwi ora mungkin. Sengara nglakon kaya ngono. Mergo Macilik Sencaki kuwi pangkate Senopati ngayomi Pak D Kresna ya Pak D Ndrawati. Nek nganti Durna ora luput, Sengara Macilik Sencaki ngantemi karo Durna. Cewek. Di anak ora ana gunane.
Wah, nek ora gelem ngewangi aku ya wis makan dhewe. Kang. Pana. Sampeyan iki malah ngrik gagah kok nangis iki lho. Oh iya ya. Lali ku lah. Ade pate. Sik. Kok nek mike mati meneh. Ben. Ana bedha mangutek-utek sepul, Pak. Kayenge ra jamak-jamakmu rembukan ming penak guming dok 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 dok. Entek-entekane monggo kula dherekaken apa rembuke. Ora sik sampean iki kenging napa? Ketiwasan Dik Pate, ketiwasan. Ketiwasan pripun Kakang Durna? Alah ora kajen, ora kajen. Pripun pun kelakon munggah teng kedaton negara Ngamarta napa derek? Empuk, anu empun. Terus rembuke gledhek pedale pripun? Kula niku mun nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kaliwasa dhateng ngersani anak Prabu Puntadewa. Terus ala sencaki niku oke rembuke kalih kula merga kula netangi karo sing dadi dawuh anak Prabu Ndarawati merga saja dheweke ora nrimake nek kula arep mbayang wujuding pustaka. Nggih. Disenggoh kula niki ming arep gawe serana ringkih para Pandhawa serana kula nyalang wujuding pustaka nek pustaka Jamus Nyang Jimat kula sedo ilang, Pandhawa sing dipateni angel mijet wangranti suwe banyu sinaring gampang ajeng mateni Pandhawa. Sabar Kakang. Sing tabah Kakang. Satama teng pundi? Non. Sinten? Satama, anak kula. Kesel kan. Ngapa ngamun gaweane apa wong ora nyambut gawe abot? Darmayang awan ya. Ngaten. Ana bapake kelara-lara ora didompengi. Bapak Durna kula aturi sareh. Iya Karta Marma.
Terus pripun Sencaki pripun? Tanpa tali wara Depate, tanpa tali wara Sencaki ngeplak sirah kula. Brias ngaten kula gelangser kleyang kula dicucuk sirah kula. Brias dincalke. Mbok terusan kula ra eling terus kula tiba teng mriki. Yo ngarep ndurna kok ketula-tula. Ditabah-tabahke Kakang Durna. Ngaten niku entuk-entukane nek arep umuk karo dalange sing wengi niku. Niku. Nggih, sesuk nek ora kena nggih. Arep sampean niku bagus luwih bagus mangane sing wengi ning sampean ora kena kaya ngeten niku. Nggih. Cangkeme. Aku lha niku ngandani kok ora. Kurawat diketape Depate. Kersanipun ndas pundi? Kurawat ketape. Oh, Sencaki diranget. Ma, wonten dawuh. Dawe Kakang Durna Sencaki kon ngrangket. Lha terus mikir, Pak. Sencaki kula rangkete kula tugele gulune kula aturne Bapak Durna Durna. Antono kene, sirahe kene rene kene. Awas. Joget kaya biasane. Nggih. As. Glanggur gancang kaya mentang-mentang kaya gendhe wae parep. Sencaki karta marma pawan. Wah, sugih kendel bondowani kowe. Serep nyawamu kowe. Soroh nyawa. Wis jeleh nyawang glaring jagat seming rembulan. Dasare apa kowe ngucap rasane sing kaya ngono? Ora kusik. Aku iki Kurawa, Aku iki Wiranpati. Begawan Durna, Penemban Durna kae guruku, kae gurune wong perang. Gurune wong perang sing gene kasekten. Sekti kalintang jayane ngaprang. Kae pendhita Dukdeng Samaladeng. Lah kok kowe wani netangi kamurkaning Kurawa? Kurawa kuwi murite Begawan Durna. Ora-orane aku mung meneng wae. Tantrimaku mesti bakal gawe kowe sengsara gedene witak rangket kepara witak padeni. Trembelane kok guyu ya. Ayo. Kurawa arep kewirangan kok kene. Wong semene iki wis ngerti Kurawa ora bakal iso menang musuh Sencaki. Sumbarmu mang wuh. Sombong banget kowe. Yo. Ora minggat sing ngarepanku lawan ning kene marganing matimu. Maju Jaka. Ora bakal tinggal loncat. Leno pangindamu. Tak cekel bun-bunanmu. Protol kabeh untumu. Lambene nek ngomong sing apik. Saru. Aku ngomong piye? Kowe mau ngomong apa ki? Tak protol untumu. Wah, krunguku sing ora-ora. Ora minggat mati, pecah siramu, pecah sikih siramu. Mati kowe.
aja condel. Wah. Wah. Awas. Awas. Ho, elo. Ya, ayo ambruk. Oh, ngene iki. Oh, sandak. Oh, jebleske kowe. Awas. Sabetane Pak Purbu. Purbo Sumarno. Oh, biar we, cikial. Oh, awas we. Ayah. Sing ngerbab turu kaya. Awas we. Hot. Ambruk lho. Ambruk lho. Ambruk lho. Ora ambruk to. Wayah. Hot.
Oh ayah. Oh ayah. Oh iya. Oh iya. Oh diar. Cacat lo. Oh, wah, aja dipindah. Tak kira aku wis ora iso bangkit ya. Isih iso bangkit ta. Ah. Jeblosane piye? Sakarepmu wah. Awas. Wih. Ayo, gadamu ndi? Tamako. Ayo alon-alon. Oh. Oh, ah, hui. Oh, ah, ya. Hut, hut. Ah, wey. Oh, ah, oh, ah, bo, bo, bo. Ah, ya. Wah, asem kira. Get-geti. Tak kira nek apa jedul saka jero nemah. Iya. Paman Satama apa apamu lho. Anarja dasar kepara nyata ya. Aku Ayana Kridanku. Wah. Wani karo
bapakku wani karo wong tuaku. Padha karo wani karo atmajane Begawan Durna kuwi Bambang Satama. Ayo sing dadi nyatane. Njogeta ak kendangi. Oh, iso ngendang apa kowe? Cara carane ngono kuwi. Hut. Ayo tiba. Ngono kuwi nglegake wong tuwa le. Hut. Ya. Wit. Ayo. Ora. Pir apa? Ora. Ora. Mandek wae. Aku wae. Yo. Bedukco la tatanan. Oto seyo mojo dasmu. Sapa? Pakde Durmagati. Dasar iki boyo-boyo. Ayo. Apa kowe kilo-kilo iso ngaculke iki jare pakmu gedhe Durmagati le? Sing dadi nyatane wae iki. Tekan kene nek niate arep perang yo gek bras-bres tas ngono wae. Ora sah kok kan gunem sing tanpa guna. Mbangane engko saka kono bengok-bengok sak kemenge ning tekan kene ming tak antem pisan modar sampean wirang. Ya apa ora? Ayo. Terus kalep piye? Ayo perang ya perang kok ya. Perang mat-matan bae. Mat-matan delok-delokan ngono ora. Ngene lho. Nek Kakang Antareja karo Kakang utawa Mak Cilik Sencaki mau perange nganggo iringan. Terus kalepmu? Nek aku kalau kowe ora usah nggo iringan. Atos-atosan bae. Oke. Dikira aku wedi. Aku wong tuwa nek nganti kalah kalau bayi wingi cilik kaya diapulmu icin wilang bebalang le aku le. Sing dadi nyatane wae ayo. Ora usah kokean lambe. Mbangane saka kono bengak-bengok tak tekan kene ming tak dumuk mbun-mbunamu pisan sampean gledak disuraki wong semene mbane. Wah, cangkeme atos tenan. Ayo jajal ye. Oke. Aku ngantem kowe apa kowe ngantem aku sik? Sampean wae sik sing ngantem aku nyonyo. Sampean wong tuwa mesaken aku ngantem sampean sikik, nek sampean ora tak punjung sikik, aku ora ngaturke sembah bekti ning sampean, kok ndak kuwalat. Iya yo, ayo. Nyo ngaturke apa? Aku tak ngaturke sembah ngantemo sak kayangmu. Wah. Combong banget kowe palet. Combong watu bolong. Combong. Combongi watu bolong kae. Dudu combong cecongalan. Sombong. Nah, combong. Aku lagi iso muni es ya, Nyok. Aku iso. Iso, ketelucut. Ah, jane ora nyanyi. Ajan iki ilungku kok mambu pop mie. Ora kena nyambi, wong nyambut gawe perang kuwi ora entuk karo nyambi mangan. Bagus. Coba nek sampean ora udut. Ora udut oleh ngedep buah-buahan ora apa-apa. Atos tenan jangmu. Nyok kake.
matna cacela jendamu matekaji jaya kawidaya. Tumpang coh lemu matekaji. Ora usah kok kan cerewet to. Gage. Gek tibake tangane ning sirahku des ngono ora. Ndadak diajari wong tuwa. Mati kowe. Wis ngantem urung e. Wah, bajilet. Ngece tenan kowe. Kok umeng mak telumpik. Ora ning rasane nyoneh sing luwih seru nyok. Kok telat kowe apa mau? Cek bareng ora. Cek ngono kuwi ora. Cek blang, ora ngono. Blang karo cek kuwi banter. Yo. Wong ngajeli wong tuwa tenan kowe. Ha sing dadi nyatane sing seru, ha. Menung copo kowe nyamburi nyonge. Menung copo kowe. Aku tak milih oleh to. Oleh nyomilih sing ndi nyoke. Nggon githok apa piye? Nek iki nek to antemi panuku gogro kabeh iki yakin. Wah, wong kula tau adus kowe kula. Bun-bunamu. Oh iya nya bun-bunannya. Tak dudul bun-bunanmu, tinjung angklat nyamamu. Nek nganti iki tok dudul ora gene-gene sampean meguru aku 20 tahun. Mbok iya kene. Iya. Lho, kok lha apa-apa e? Ayo wis engko meguru karo aku. Pecah cilamu, pecah cilamu. Iki sampean ngantem aku terus ngono apa aku anggape ora oleh males ngono apa piye? Lho, males. Nek kowe kuat males. Wah, ngece, nek kuat males. Iya, mbok kene. Aku tak ngantem pisan wae, Dik. Aku ora arep ngantem seru-seru. Terus kalepmu ning aku njaluk. Heeh. Sampean le arep tak antem marep Parana. Apa iya? Heeh. Julung tungkul gak oleh ngono kuwi, oleh wae. Wong sampean wingi ya bar dijulung tungkul. Ayo. Marep Parana. Tenan? Heeh. Kok gak nganggo alat kowe ngantem ora. Aku ki jujur, kapan aku nek ngomong tau goroh ki? Yo. Marep Parana. Oke. Merem. Wis. Merem kuwi melek mah mendono ngono. Iki ketelapukane ciyot ya no. Mlipatku ki wis kena dilemke. Ana kon merem kok malah sing merem ing sisih. Mah kaya bajak laut. Ditata tenan ya, Dik. Heeh. Tangane ngapurancang. Ngapurancang bareng. Heeh. Ayo ngene perang nganggo penatan ngene iki kok ora. Tata tenan. Cantik aku. Tata tenan. Gak ngantem kapan kowe? Sabar. Abot mata kaji iki. Cantem ulunge. Heeh, yo. Tak hitung ya. Heeh. 1, loro, telu. Ayo. Endi? Wis ngantem aku, Dik. Aku wis ngantem wis lega. Kok ra kerasa. Modar tenan Dimas. Heeh. Olehmu ngendi? Ana musala rubuh tak gawa ben tembok ya. Wah, mesake ora. Kuwi nek suarane meng kemanggang. Kemanggang ki nek swara mantul gemah kuwi kemanggang. Kuwi nek kaya ngono kuwi ora kemanggang. Kemanggang ki nek umpama omongan nang jero guwa kuwi kakoang kang ngono kuwi. Kuwi kemanggang, heeh. Reno ne. Bapak, Pak. Jeruk, jer. Ora wani kok. Jan mesake ora. Ayo ndi Kurawa liyane maju. Lho.
Gendro. Kesel ya aku ketibanan kowe. Kok bendina kok arep ketibanan kowe terus ora. Awakku cilik kaya ngene kok ketibanan resan. Wah, payah man. Ngapain Dur? Wah. Telayoli binatang tenan. Dluhun tenan Antaséna niku. Ngapa? Olah adil ya pulang. Ora adil. Heeh. Anu nggih. Lah ora adil ngapa? Kula ngantem niku ora nganggo alat napa-napa, kula ngantem ing tangan kocong. Heeh. Lah kok Dek ngucung gedhek dimbleke teng kula. Gedhek? Nggih. Gedhek cak omahe, cak joglone, cak cacing di omah balang dimblokke teng kula. Wah, jan wis ora kalu-kaluan. Nggih sik, Dur. Nun. Mau kira takkan ngadepi Senjaki to. Nggih. Ah kok tekan Antaséna. Lho. Senjaki to? Heeh. Wah, kowe iki piye ta? Lho kula mboten kan ngadepi Antaséna. Ora nyekel Senjaki kok malah Antaséna. Wah, iki piye kok nek Kakang Durna muring lho. Waduh, Man. Aplipun pun kebacut pelange. Monggo liyane nggih pun do mundul. Ketoke wau Gatotkaca kali Antaraja niku nggih pelang maju. Ha ya wis. Nenek cara aku kowe iki wong tuwa. Nggih. Kowe iki pangeran pati lho, Dur. Nggih. Perang mungsa Antaséna, Antaséna ki ming sak anakmu nek cara aku isin. Anak kula kok biasa. Ora kowe iki pangeran pati negara Ngastina lho. Kalah karo bayi wingi sore iki nek cara aku isin. Nek cara aku ora. No. Cala campean kali cala kula niku beda. Aja dipadakke anggepe dume campean tuwa terus anggepe dinut kalau bayi bocah-bocah kaya kula ngoten niku napa pripun? Ah campean nek kodani kok kula teng mbuli ming muni. Ah iya, kula ming ngoten. Ning rak prayogane. Ah ora. Sampeyan ki mbok yo nek iso pican-pican wis maju pelang cak niki. Kula jebuke gaman yo, ha? Tak jebuke gaman yo. Tak jebuke gaman sampeyan pelang ngadepi Antaséna, ngadepi bocah-bocah pendhul, ngadepi Cencaki. Janji sampeyan iso menang, kula mah gulu kalau sampeyan 20 tahun. Tak jebuke gaman yo. Tadi kono jebuke gaman. Oh, maju pelang. Gage. Ayo. Ayo to pelang iki dicekel iki. Ha iki mata gawake giring. Ayo to mbangane ming maido bocah terus. Cenengane ayo iki dicekel ngene. Ah, cek cumbal. Yo amuk cula mlata, jaya mlata. Wani ora. Kumang cenengane maido bocah terus lho lah. Ra melu-melu aku. Oh, mah wong tuwa kula ngajal to. Ngutahi HP. Men mateng ya men dur ora. Sapa iki sing urung maju? Wait! Sapa iki? Kukula man. Citraksi. Nggih. Perang le. Nyambut gawe. Kukula kenapa? Citraksi. Antareja patenana ngestake jamu. Ngapa ya kae? Gedhiabikan. Lho. Iki ngapa ta ki? Lho. Sampeyan mau muni pripun? Lho. Ha kok nggawani tas? Lho, jare kan mendhetke. Sapa sing ngakon? Lho sampeyan wae lho, cici-cici traksi. Nyango transit jipukno tase Parjo. Niki tase Parjo niki. Astagfirullahaladzim. Aku ki mamang Kurawa 100 kok sing waras ming siji.
Sing pekak 99. Lho jare kon mendhet ke tase Parjo. Niki tase Parjo niki. Ora tase Parjo yo. Aku mau ki muni. Citraksi Antarja Patenana kok koneng transit jiwek tase Parjo. Sabar man. Ngomong nek setruk. Kok kangelan tenan nambake. Setruk meget. Tadi niki rasito niki tase. Rasito langsung ngakan sipok tas iki kira sapa. Pun kula balekne. Jan iki isine warna-warna iki. Remason. Dadi sampean mau ngakon kula mateni Antarja. Heeh. Sesabar man, kula niku rada susu darungan. Iki wis cacatmu komplit. Wis gagap sudarungan. Ngono kok jare arep mayang awan. Ki Potro. Nyandi. Lho, mrika. Lho, nyambut gawe urung kok. Lho, lah kenapa? Kana perang kana. Mumung saya sinten? Antarja. Antasena Gatotkaca karo Sencaki. Ana maju aku kana. Man. Ana ya-ya-ya-ya-ya-ya niku penake niku kemulan. Wane adem kok gedabikan. Mbok bobo man. Sampean kok ngakon kula kok perang karo satria-satria niku. Kula niku perang mumungsa bojo kula dhewe men kalah kok kula niku. Ngakon perang karo Ngamarta. Mbok turu. Sapa neh ya iki? Aku gane, aku gelo. Dur. Wonten rawuh. Engko nek kolang kalinge ketut lho. Watuk dipeng-peng ora. Wonten rawuh. Watuk tenan iki asem. Pripun maneh? Perang le. Nun, perang. Wah, mungsuhe sinten? Sencaki. Sencaki bocah bungkek dasare kewanen. Apa dene kok diajar. Sarah nyawa sugih kendel bondo wani. Teng pundi saniki Sencaki man? Eneng ana kae. Mun ben enten mriku mawon. Meneng kana wae. Kula wedi. Liyane Sencaki nenten mana. Kowe mbledas piye? Bledas apa? Liyane Sencaki, gelem anu purun. Sinten? Gatotkaca. Nah, Gatotkaca klebu sing kula wedeni kejaba Sencaki. Wedi. Liyane Gatotkaca, liyane Sencaki, Pak. Liyane Gatotkaca, liyane Sencaki, Antarja. Nah, Antarja niku putu dewaning ula. Monggo kula nek karo ula wedine ra jamak-jamak. Liyane Antarja man, telu niku kula ora wani soalé. Liyane telu niku mana enten. Antasena. Nah, Antasena niku cah kentir, cah keclok, cah koclok. Cah edian niku akeh papat niku sing kula wedeni. Liyane papat niku. Apa njaluk mapa? Wedok nenten. Wedok ya aku wong tua geliak-geliak. Mumpung sangundhek bebek.
Mbok njaluk ora ana satria wedok ki ora ana. Oh, ora ana nggih mbur. Senengane kok sampean ki ora. Mutara. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Jarara. Wong ki nek guyu ora iso dikontrol. Ngene kata. Kurawa ora enek sing iso jagake tandange ra tenan. Aduh, ya kok keringet kabeh iki. Keringetku sak jageng-jageng iki. Bar becak apa, Mbah? Hus. Ana wong kemringet ki anggepe apa bar becak. Ngopo kok ngolet-ngolet sayah. Wong sayah apa ora entuk ngolet-ngolet. Sampai nek ngono-ngono kuwi malah kaya boneka nggon toko cat. Ba. Aku tak takon karo sampean, Mbah. Heeh. Kurawa perang iki mau sing ngakon sampean apa udu? Aku. Sampean sing ngakon? Heeh. Ayo tak jak ndelok iki wae ketoke luwih gayeng iki mbangane wayangane ya. Sinden mangan iki no. Ya iya aku pengen anak pengen apa Mbah? Heeh. Pengen manganane apa pengen sindene? Ya loro-lorone ta ya. Wong tuwa jangkae sik enteni kono jipuke pop mie. Tenan iki, tenan. Asik. Mangga ngelehku ra Jawa-Jawa iki. Seneng aku mangan. Enteni kono santai wae. Nanti gak suwe, aku sih dadak digawe kok ya. Oh ya. Wis dadi, Mbah. Wis dadi merem. Oh ya. Arep tak nek kejutan. Pop mine beda karo sing dipangan sinden-sinden kae. Merem tutup mata. Ya wis iki. Wis iki kapan kejutane kapan? Sabar. Siap lho, Kang. Yo. Iku cek. Aku ora wani. Cek kualat. Ora. Kualat tak sandange. Bar kelangan pitik om. Cek. Nah. Getem tiasira risan Gatotkaca. Apa iki? Nalika semanten. Amiting janganira sang Rekirapati arek sing tugel dadi loro. Antasena, piye Mbah? Apa iki? Jare pop mie. Iki apa iki? Agak awakku ora kena diomongke. Wis ketel ngono ya, Kang. Mesake Dimas aja ditugel. Ayo suntiran wae. Wis gek diujurke ngalor. Jurke ngalor, Kak. Sedakepke. Iya. Muga-muga suul khotimah, Mbah. Wong tuwa apik tumindakmu ora. Ayo ndi durnane mau wah nganti lali karo durnane, Kang.
padha nang dungkul wana alas dadi wana. Ah, Kurawa jagake kok ora ana sing iso nyambut gawe babar blas. Kalah karo Papmi. Nguciwake adi ora. Ah, sencake ayo tekano kene kowe. Aku ngerti kowe mlayu rene. Sawangen pusakaku Kyai Cunda Manik. Tatamake dadam ora bengkat takon dosa warat. Senjake ayo ayo sambat to ngopo lek kok munduri ngopo sajake sampean keweden ketiwasan ketiwasan piye sing majeng Senes Kurawa ha sapa Durna ayo wis ming kari ngantem kok sajake sampean saiki kok kaya gila karo Durna iki sebabe apa nuwun sewu umpami Durna niku le maju lawaran tartentu kula wantun ha terus niki le maju mboten lawaran nggawa pusaka beto pusaka Cunda Manik murup sauber gedene. Gila. Ndrodhok manah kula. Saiki ngene. Pripun? Ngadeg. Wong isini-isini Senopati Ndrawati kok nglumpruk. Kalah karo obeng. Obeng. Cunda Manik kok meng kaya obeng wujude. Saiki sampean ngene. Pripun? Andem gawe karo aku. Iya. Sampean nantang Durna saka ngarepe terus sampean aku tak ambles bumi Cunda Manik tak colonge Durna dadi milikmu. Wis tak kedhawu. Jeleh urip tenan kowe. Ora nyawang iki apa iki? Iki apa sing tak gawe iki pusakaku Kyai Cunda Manik. Iki tak tamake dadamu ora jemblang, tak tamake siramu ora pecah, aja diuntang Begawan Durna Parat. Ayo. Sambat apa kowe? Sambat apa kowe? Malah guyu, elah, malah guyu, elah. Ayo. Kowe kuat namani dayane Kyai Cunda Manik meguru karo kowe 20 taun. Ayo tamakno. Nerdadaku mah mengkeri. Lho, nyepeleke kowe. Ah, keri-keri apa? Iki tak nerke dadamu kelakon jemblang mati kowe dening Begawan Tut. Lho. Senjata
ampun Senjaki aku wis tobat. Aku wis tobat. Mun ya we. Sapa sing nyambut asa aku mau? Sunda maneh kok diganti pohong Afrika. Kurang ajar tenan. Kualat kaya. Terus le. Sunda maneh isih tak gawa le. Nggih, nggih. Oh, menungsane iki. Menungsane iki ngandel ora. Mbah, Apa? anene sampean dijotosi nganti kani kaya ngene iki. Mergo sampean nandang luput, Mbah. Aku tobat Antasen, aku tobat. Tobat apa? Tobat kapok apa tobat kepanjangane soto babat? Tobat kapak. Wis aku pikirane ming madang ora. Mantemi wae le. Meng lamis wile muni tobat. Lamis. Ayo. Lambe pendhita ora kena diugemi. Ayo. Cangkeme cerak masjid ora bungak-bungok iki wayahe wong tahajud. Kapok aku Antasen, aku kapok. Kapok tenan aku Antasen. Dihukum picis wae le. Wis tak kendhawuh. Ya! Ayo rene. Tontonan. Ning apa? Ayo disusung. Neng apa? nglumpukke warga ya, Lek. Nggih. Apa iki? Iki arep arisan mo ya? Ora. Arep ngrayake kematiane Begawan Durna sing ping 1000. Wis santai wae, Mbak. Iki rene arep nonton sampean mergo sampean wis gawe keluputan. Kowe kok kewalik? Oh, ku sampean sing diwalik kok ora aku sing kewalik. Senengane ora, syukur ora nek kewalik iki ra penak to. Heeh. Sesuk nek iki sing bener wae. Mergo sampean kewalik saiki tak walik tenan. Menika wonten apa Raden? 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 Waca iki tulisane iki. Tulisane iki diwaca. Yang tidak ngiris didenda 50.000. Ngiris napa niki? Oh, sampean urung dong ngiris apa? Ah, saiki delok. Waduh. Mboten wonten kula. Ajrih kuwalat. Ora ngiris. Kene 50 kene. Pilih ngiris apa kelangan 50? Kowe kawula ngamarta kere kok. Oke, pilih ngiris apa pilih kelangan 50? Sesuk kowe ora mangan acak anak bojomu. Aduh, piye iki? Pilih ngiris apa pilih kelangan 50?
Kula tak ngiris mawon. Ya, sik, nek niku kono. Sing landhep apa sing ketrul? Ketul mawon ketoke ben rada lara. Sip. Ngerti karo karepku. Antasena. Piye, Mbah? Iki do ngrembug apa ta gak iris-irisan Tembang. Iris-irisan lho. Madu sale lele manuke mudhang unine. Celuk-celuk. Tembang. Oh, santai wae, Mbak. Sik, Mbak. Ketrul mau. Nggih. Ketrul iki wis iki nayang urung tau tak sah 3 sasi. Aduh kula ajre Raden. Oh, wedi-wedi, kelangan 50. Kelangan 50. Sing seru. Nah, Ya. ampun, wae urung metu getihe iku urung marem, urung sah. Wes. Apa iki Antasena? Santai wae, Mbah. Timah panas. Kula ampun iki Wis kena ora sida kelangan 50. alhamdulillah. Ming modal ngiris iso mangan. Liyane kae. Wah kula nggih kedah ngiris niki. Ngiris, nek ora ngiris ndo 50. Nggih. Napa nek ngiris malah entuk bebungah? Engko tak nehi 100. Alhamdulillah. Lega aku. Iya. Suwe-suwe gak penak. Sing seru le ngiris. Ayo. Oh, nganti tiba. Mbon saniki Wis. Ya, paringi kene ya. Jane sang. golek duit gak penake kaya ngene. Reti ora nyambut gawe ming ngiras-ngiris piranti ra. Oke, diteruske kene. Aku tak goleki bongkote ya. Sajak lir wing kewajiban tenan iki wong tuaku. Sajak ngerti kahanane gurune, sajak ngerti kahanane Eyang Durna disia-sia kaya ngono terus lunga. Wah, kok ngengglen ngulon kaya nyandi kaya parane. Pak. Nek sampean isih kepengin diaku peranganing Pandhawa mandeka, Pak. Mandeka mbangane aku tegel karo sampean lho, Pak. Agak dadi kelara-lara kaya ngaten kanane sampeyan kan. Lelakon uripmu Kang. Ya ngalah pripun iki. Nek kula ora golek srana sampeyan tekaning pati Kang. Oh, kedian kala Rudra Mas Patik Araja Dewaku Batopet. Pulanggana, Batopet Pulanggana. Ayo jawuh mapa Ibu Betari miji kelawan yowaning putra Pulanggana angun nyandong nyamuh Ibu Betari. Batopet. Ora mati nduga mana, Batopet. Dina iki Kayuwangan Surdaya ketekan gara-gara merga ana kawula utawa ana titah pujang karo Ingkang Abiyantara munggah ning Kayuwangan Surdaya. Iya. Ibu menari, iya mu menari. Ngangge timbalono
Ora mangling kuwi praptane pate Sengkuni. Iya, prayogana lungguhmu Pulanggana. Kaya wis ora unang kepenak. Ora mengko dhisik mati Harya Sengkuni ya Bambang Trigantal mati padha kanthi Raja Saprapta kita. Awit pasang kali mantabe. Dinebena ngila-ilali nepatna saking siku dendaning Bathara. Nuwun mangke Iwang Pandyawetari. Sedaya lepat kula diageng pangaksami. Karonten kula lancang ngen kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Iwang Pandyawetari Durga. Tobat yo kuwi dadi ngopo? Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Pandyawetari. Ya nggih ulun tampa pangestulun wae tampanono. Nah nggih. Sampun sanget anggen kula pundi ndadosaken jimat. Jeng Sengkuni kowe ora ngaturke sembah aku. Nggih nika Ndara Pulanggana. Iya. Aku Pulanggana. Aku Pulanggana. Aku Sengkuni. Nggih. Kulinten dhaharmu nyokno lelambemu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Pulanggana. Nyenyak nama. Sabanjur apa kang dadi wigatine Sengkuni wondere jeneng kita Janurguna kadingaren nyabiyantara swana ngarsa ing Kayiwangan Surdaya. Nyaturaken ketiwasan Ibu Betari. Sepisan atur ninga bilih sak mangke sowan kula menika mboten saking kepatianing Plasa Jenar utawi saking negari Ngastina menika babar pisan mboten. Nanging sowan kula menika saking negari Ngamarta. Ana wigati apa sing kita mapan negara Ngamarta? Mesti kemawon paduka Iwang Pandyawetari Durga sampun mirsa wigatos kula mapan nang negara Ngamarta. Inggih menika badhe nyuwun senjata pitulungipun para Pandhawa ingkang sakmangke negari Ngastina ketaman Mageblug sarana Kakang Durna nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Seting pengangkah namung kinarya pawadan sejati namung badhe damel srana ringkipun para Pandhawa. Dumadakan boten nginten babar pisan. Kakang Durna ketanggaring lelakon Bu Kulun. Malah sak mangke Kakang Durna pun hukum picis kalian lare-lare. Lancur-lancur Pandhawa sak mangke kacilakan sengsara sia-sia. Gesangipun mapan wonten negari Ngamarta. Pramila kula nyuwun senjata pitulung. Kados pundi murih Kakang Durna saged rahayu widada kang sarta wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Seting saged wonten regemanipun para Pandhawa nalya para Pandhawa saged pun sirnakaken mekaten Bu Kulun. Sang Hyang Tata Galana galaya takut maring Siong nyokang mawingis Kura rupa reka kiri titian kalau Udra Mas Patik Raja Dewaku kece-kece wali kece sadat setan wali kobra Pulanggana menawa menani Tobat Sengkuni kula wonten maring adawu gampang Tobat gampang yen arep ngebul wujuding pustaka inggih seranane gampang jeneng kita kudu ikhlas Pulanggana manjing ana nganggo kita Sengkuni mekaten nek ngaten dawuh paduka Iwang Pandyawetari Durga kula kantun nderek Pulanggana apa ibu menani marata diage manuksma ana ngangganing Patih Sengkuni dimen mengkon duweni kadigdayan ngestak tahu ibu menani
Ngger Sengkuni. Inggih. Ulung kono wis manjing nganggo kita jeneng kita bakal duweni kadigdayan ingkang linuwih tinimbang para Pandhawa. Mekaten. Iya. Sarta mangkene, ulun bakal dawuh sarta ulun bakal utusan kanjeng kita upadinan dununge Werkudara. Lah Werkudara mapan wonten pundi? Dina samangka mapan ana ing Wanatri Basara ya nggih perpekana. Tumuli kanthi nensuwan ana ing pertapan Saptawarga merga para Pandhawa sakmengko nedeng budhal ana ing pertapan Saptawarga. Mekaten ngestaken dawuh. Nanging jeneng kita mengko bakal disangka yen ta jeneng kita kuwi sejati Begawan Durna. Kamangka mung merga sangka jeneng ulun kang wis malih tingali Werkudara. Oh inggih. Iwang pikulun Mandyatari Durgana ngaten kula nyuwun pamit tambahing pangestu. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sengkuni. Aku ketemu karo Durna bapakku ning alas kene. Ya Werkudara. Lho. Kena suwaru gimbal manyar. Kowe kenapa? Ora gini ya. Lah tenan iki. Wis diwalik tingale batinku. Durna bapakku. Aku bingung. Wah, duwe anak ora ngakoni aku minangka wong tuane. Wis ngene, Werkudara anakku cah bagus. Ngerti ya? Saiki para Pandhawa nedeng mapan ana ning pertapan Saptawarga. Wigatine apa? Lha kowe iki pirangane Pandhawa kok malah ora ngerti iki kepiye to? Ayo tak dherekake. Saptawarga digawe kisra. Pandhawa duwe gegayuhan ning kowe ora dikatutke. Wah, aku ludu wirangane Pandhawa. Ayo tak dereke ngamuk ning Saptawarga. Nah, ini kobong tenan kebrongo tenan Werkudara.